rampok singa barong Turangga Jaya. Jos. Mikir, awas. Oh. Ayo le. Sing alon-alon yo ger. Awas. Yo. Saya. Mikir. Oh. Yo. Ayo ger bagus. Sing ati-ati ger anggone ngayahi pakaryan wonten ing dalu punika. Wonten tari rampok singa garong lan uga kala sing gugur man. Yo iki man, yo iki le. Oi. Oh. Hop. Yo. Mikir, awas. Anak-anak mikir, kepecut, awas. Mikir. Loh. Tatalah. Ayo. Oh. Ayo Bagus, sing hati-hati cah Bagus. Ojorane. Leno pangkat kamu bakal tak sebrake dadamu, Mbakmu. Ayo. Usah. Akhir. Usah. Yo. Siji bloko siji diaturke man olah kaprigelaning dening satriya. Turangga Jaya man. So. Ayo lek garyon dia. Mas ya. Ayo. Alon wae ya. So, yo. Sing sayuk sarta sing rukun, Ger. Setunggal bawa satunggal kaya mangkene satriya ning nagri. Kaya mangkene ger kaya mangkene otot balungku kaku kabeh man. Wah. Pancen kesit-kesit lan uga prigel-prigel nggih. Iki ngono mari dijamoni kok nggih. Jamune apa men? Jamune STMJ. Lah. Sing sayuk dikepenake budale prawadya bala anite turangga gebyar busanane soreke bata rupa
gumuruh sayekti dadi tulodo tamtama turangga jaya ayo lho dian Enggak lenggut. sing lenggat lenggut sesarekan kalian bagus ger ayo lho Pak Mukaji sesarengan Bapak Sulaiman Jamnya budaling prawadya polos Anite turangga kencar-kencar busanane Surae boto rupa Ngarek sruku muro sayekti dadya tulodo Tamtama makote yudha sing sayo Anggara Audio matur sembah nuwun lan ugi kanca-kanca golong ngopi tulung agung Piye to, Dik? Ayo ngadeg-ngadeg. Hae. Wah, ya. Hae. Sing hati-hati ger, awas keplese. Dalan Ayo dong. saking demene nek joget biasa. Ramudin, Mbah Putih. Ana apa wong ayu? Tulungi kepriye? Kula boten srata abang ditinggal lunga. Kek sing ninggal ya sapa to, Nduk? Dalem dah ayo dalem. Kaneng apa? Ati niki megap-megap kaya dirancap. Alah neng apa kok neng kene? Dan mriki Wis neng kene iki lho, Nduk. ati kula ambah kok malah bubrah. Bamut Ditemokke karo sapa? kula
pun deg-degan ora karuan pun sasasi kula ngenteni apa kowe mati geni Sabulan heeh piye kula jirakan bantan mangan seget nanging kula mangan iki jenenge mrokok ayu kawani sebah mati kaya setan hati saya bingung anane kampung merungso ngerapekno bang metik ngerapekno boten kian rasane kebane goyangane wong bagus Mbah Modine ndi iki Mbah Modine owe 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 Abang ketika lunga dametin aku raguan ati niki megap-megap kaya diracap dametin bagendang riki ayo aku trene ati kula ambah-ambah kok malah-malah bubrah Sebulan dah mungkin kula tirakat boten mangan segenang kula mangan roti apa sliramu poso salahing kaya senang saya bingung anane ngomongnya berusung ngerapek rahmatin dan ngerapek gas yo so Sik. Oh ah. Hey. Adik goyang. Asik. Adik goyang. Asik. Ayo. Ora nanti kuke, Gus. Awalannya. Hosa. Ae. Ao. Hoa. Tum. Yeah. Ao. Yo. So. Up.
rada mepet wae panggunge rada sempit ya. Os katon gumuruh angleger wonten sajroning alun-alun Turangga Jaya. Nenggih budhaling Prabu Kalasrenggi. Mas. Mula padha sing ati-ati nggih para satriya-satriya pinilih lan uga satriya-satriya pinungga. Op. Jas. Op. Ayo kanca-kanca ngai karyan ning praja. Gunung tandang gawe Sayo-sayo rukun bebarengan rekan gawe lilalan legowo kanggo mulyane negara. Siji loro telu Papat maju papat diulang-ulang rampunge ulupis untuk baris ulupis untuk baris ulupis untuk baris ulupis untuk baris. katon tarik bebarisane ngelubis kongkol baris. Kakang agem busana petak kadya dene kontol manebo. Sing kae bakal dadi pepalange ingsun. Coba tak waspadake siji-siji. Maju ya. Wah, coba maju yen pancen darbe watak satriya. Ayo perang tanding lawan Prabu Kalasrenggi. Us. Aja mung siji. Bareng wae pun ora bakal Kanca ngayahi karyan ning raja kene gunung tandang gawe saya rukun bebarengan kancane lilalan legowo kanggo mulyane negara. siji telu lima enam pitu wolu Ulang-ulang ATP enggal rampunge ulupis kongkol baris ulupis untuk baris ulupis kongkol baris ulupis kongkol baris. Sing dhisik dhewe dia. ayo Coba yen panjang wewani siji-siji bakal tak rujak sikilmu lan uga tak belah dadamu. Op. Osa. Hey. Op. Kalasrenggi. Aja kakian sesukar lan uga kakian ngomong arep boyong dening dewi. Sangga langit wa iki adepana bentenge nagari. Bentenge Turangga Jaya. Kira ora bakal mundur sak jangkeh yen durung tanding lawan sliramu.
Iki coba maju nger. Wes. Rasa gatel kabeh iki sakjroning awakku. Woi. Op. Apa iki sing tak dhisikke? Yo. Jebul kaya mangkene ora kena nggo sembranan iki kowe. Wanine kroyokan. Ayo to. Ayo. Hey, ho, hey, ho, ayo yon. Yon. Sing ati-ati leno pangendamu iki. Kok tak serongkot. Tira wani-wani karo Prabu kala sendi kowe. Aja minggir kowe. Maju. Oi, leno iki lho kowe. Seplah. Ora mundur kowe, entek kepalamu. Ayo. Ocorane. Ayo. Ayo. Ayo iki son. Ayo ana wet. Mati dening aku kowe. Aku ra nrimakake yen kancaku kok wilara kaya manggene. Iya. Ayo. Woi. Ayo. Wah. Ayo. Ayo. Aja kaya wae. Ayo. Iki rasane digegerku banyak tato. H-O H-O-A H-O H-O E-A Bergoyang bersama Turanggojoyo dan juga konco-konco bolong ngopi untuk semuanya pada malam hari ini. Konco Lektik Anggara Audio Asoy H-O H-A Jos tanpa mikir ya kene rasa kroncongan muntar watenge krasa klisian saya kepingin bae nikmate sego pate gawang lendreng kari tempe sawur sambel blandingan trasi deli tumpang kulup godhong kates lembaran dipangan esok matuk lemangan sinang ngantuk dipangan bengi nyeni sego pate ora maria anake wong Gus aduh yo ayo aja lho aku jak melu aduh iya bocah udah kurang ajar aku yo digepuki yo aja lho Cah akeh dinggono kaya gosong aduh lara aduh
Iki lho, bengkarokane metu. Weh. Ya. Dirawasa jano ngir. Yen kau mau kala sergi kok keroyok bocah enem. Aku ya ora trimo lho. Ayo coba maju iki lho. Kucing Candramawa. Bos. Ayo, kucing. Kucing ew. Aku wedi tak minggir ini. Ayo. Meong. Ada kucing. Sadar ini. Ya. Bocah-bocah padha minggir. Dik Rompi, Dik Rio. Ayo. Ya iki lho. Ayo Putra. Ayo. Kabio bareng kene atiku wae. Matalah. Menungso. Ayo. Ya siji-siji ya. Oh tak cokot sikilmu abuh. Ikut. Ayo. Salah, ayo. Kok. Ayo, aklo. Ngombe. Ayo to, ijek bantek to. Banyu bening. Ayo. Ora tegas. Banyu bening deh Bang. Ayo. Gila. Ayo. Ayo. Halimau. Halimau hancur. Gede. Aduh. Ini coba maju. Ayo nih. Bakar. Hop. Sarungan moto beling. Ayo. Rusak. Ayo. Sing hati-hati. Iki lho napane gamu lho, Ger. Bakal tak semplah lan uga tak rujang-rujang. Daging sarta balungmu. Bye.
Oh. Iyo. Wis. Baik. Apa? Jas. Berat. Ayo. Sing durung sapa iki? Alah, sing durung sapa iki? Maju. Ayo maju. Lok. Up. Bos. Ayo. Rebutan aku menungso. Anggara lho. Woi. Wow. Iya. Ayo Pi. Pancai Rompi. Ya. Gus, lo tanding kamu Gus. Hei, jero Gus. Oi, bagus. Ya. Up. Tengah. Us. Ya. Awas. Ayo. Berat. Awas. YouTuber dadi. Awas. Yo. Hei. Op. Mas Agus. Matur nuwun apa-apa. Mboten ringgitan iki. Ayo lho. Eno iki tampang ana karo pecah. Aduh. Ya, ayo men. Aduh. So. Apa luwe? Ojarane, weh. Walah bagus, walah.
Ayo. Ojo ijen-ijen piyo bareng kaning atimu wae. Ayo. Iki lho, cengeng. Ya. Awas. Oh. Awas. Walah. Ojo dawen irung pesak dadi impen entopel pipi deki lambe gandul katon tungel wae lah salah Ara. Sopo iki? Ayo. Wah, sembah timpamu. Wah. Ongit. Oh, rotot, ya rotot. Ayo. Sampeyan kaya wong Jolo. Wah. Iki ning omahe wong. Ayo. Ya. Hati-hati. Sing ngedram sapa lho Pak Sutris? Manise. Ayo Vin. Sing tukang graji luas sipatan mure ora kleru Yo. dhuwur katon manggut wong sing ngisor mripate kok kiar samar ya lilipan awuning kayu gone makarya
kowe. Oh. Us. Wah. Waduh, wah. Oh. Are. Bagus Muhammad. Bagus, anu, giginya lebah. Bagus gigi tebal 7. Bagus EPP mas, main beji mas. Nyamot kae. Suasu, bagus bacok. Bujang kenong Asik. mencolot medong kerong merakannya kakak kendangane ngaplak ketipu ngaruntung sompret celok-celok barengane manggut padha ngunus pedang karo numpak jaran kepang topeng reges